Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Rina gomandis binantu kanthi aruming basuki kepareng mugi katur gunji dumateng panjenenganipun pepunden ngala sepuh aji sepuh ingkang sapuh kinabekten mugi kepareng katur gunji dumateng panjenenganipun satriyana negari pamong pangembating praja ingkang monggo wonten ing tlatah Dukuh Nangka Dandang Desa Sidomukti ingkang pantes Sinudara Sonogi pantes paripakurmatan katur ugi genjik dumateng panjenenganipun para tamu undangan para lenggah kakung Srambutri kepareng ngaturaken wilujeng sonten wilujeng pinanggihan malih sesarengan kala gotrah karaga ageng paguyuban seni campur sariringkes putra buana ingkang mijil saking tlatah Sidomukti ugi dipun pangarsani panjenenganipun kadang kala Meraka Mas Chandra marak sowan wonten ing dalem menika netepi dawuh panjenenganipun sahibul bait nggih panjenenganipun Bapa Wagimin kalian Ibu Maryam kanthi adicara nggih mentas pitulus margiya putra kinasih ingkang sejulih
Roro Ayu Kusnul Ardiani putri saking panjenenganipun Bapak Wagimin Ibu Pariem ingkang sampun jinatu krama kalian Roko Mas Bagus Andri Purnomo putra saking panjenenganipun Bapak Wagiran Ibu Saini Campurjo Desa Karangrejo Kendal Kabupaten Ngawi. Para tamu undangan kasuwun kanthi rawuh panjenengan sami panjenenganipun saha mlebet Bapak Wagimin nyuwun berkah pangestu mugi ing mangke hajat panjenenganipun Bapak Wagimin saged taturah mblasah kalih saking bebaya sumrambah kunjuk dumateng temanten kekalih mugi ndadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Para tamu undangan wonten inggal punika marak sowan netepi dawuh panjenenganipun Bapak Wagimin kadang-kadang putra keluarga geng seni campur sari ringkes putra buana ugi kang sampun kasengguyung kadang-kadang kawula JKM audio sound system ingkang dipun pangarsani kadang kula Roko Mas Joko. Tak lupa di kesempatan pada momen bahagia kali ini diabadikan keluarga besar Surya Chandra video syuting asli dari kota Emah Ketarimanggi angiring rapah kadang-kadang putra buana anggenipun ngaturaken panglibur katur kunjuk dumateng panjenenganipun para lenggah ugi kasengguyung sederetan kadang-kadang Widyawati ingkang sampun kebareng imangke syaga karya ngaturaken panglibur sak utawis dalem gembel kamardikan panjenengan sami nepaken setunggal boko sawiji sarangan kadang-kadang putra buana kawitan kaping angka setunggal menika kadang kula Widyawati kang mijil saking tlatah Ngawi wonten Mbak Yu Lydia gilir kemantos kalajengaken wonten Mbak Yu Melisa Bahara putra buana Mbak Yu Sari jauh sang tawis senok ngaturaken panglibur kunjuk batang bali bapak kepuneken ngaturaken sugeng nulungan kadis keco sugeng midhangaken kanca-kanca putra buana.